Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi nyebut asmani Gusti ingkang kagungan sifat welas lan sifat tasih, mugi Gusti tansah ngayomi dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat lahir batin. Mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan rejeki ingkang katatur barokah, pinaringan umur panjang ingkang migunani tumrap sagung dumadi, pinaringan slamet donya ngantos dumugi akhirat. Mahasiswa program mata kuliah PLP tahun 2022 ingkang kula tresnani, wonten kalodhan menika kula nampi dawuh saking pangarsa jurusan paring materi ngenani pengembangan sekolahan kangge bahan rikala anak-anak kula praktek ngajar dateng sekolahan ingkang badhe dipun wontenaken mulai wulan Agustus ngantos wulan November nggih, sekawan wulan. PLP tahun menika benten kalian PLP tahun kepengker. Menawi PLP tahun kepengker aturan UNESA menika ngginakaken model online. Ning ketika wonten lapangan menika gumantung dumateng sekolah ingkang dipun damel praktek ngajar mahasiswa PLP. Ning wonten semester menika PLP ngginakaken program Merdeka Belajar 20 SKS selama 4 bulan nggih. Terus mangke mahasiswa ingkang program PLP monggo terjun dhateng lapangan menika semaksimal mungkin. Sakliyane ngajar sampean kudu sinau ya apa carane dadi guru sing apik, ya apa carane dadi guru sing disenengi dening siswa, ya apa carane ngembangno sekolahan supaya luwih maju, ya apa carane nata kurikulum-kurikulum ingkang selaras kalian kawontenan ingkang dipun panggeni rikala PLP. Kula ing mriki badhe ngandharaken materi tentang pengembangan sekolahan ingkang garis besar inggih menika pertama pengembangan institusi, kaping kalih pengembangan sekolah, kepala sekolah dan guru, lajeng pengembangan peserta didik, lajeng sekawan keterlibatan komite sekolah dan orang tua siswa, kaping gangsal pengembangan dan pengadakan infrastruktur. Kula ambali malih materi kula teng mriki mangke ngenani pengembangan institusi. Kaping kalih pengembangan kepala sekolah dan guru. Kaping 3 pengembangan peserta didik. Kaping sekawan keterlibatan komite sekolah dan orang tua siswa. Lajeng kaping gangsal pengembangan dan pengelolaan infrastruktur. Monggo dipun simak sebab niki mangke rikala sampean rampung PLP sampean kedah damel laporan mengenai pengembangan sekolahan secara individu. Pengker sampun koordinasi kalian Bapak Ibu dosen jurusan bilih tugas menika tugas individu sanes tugas kelompok. Perkawis format laporan mangke nenggo format saking universitas. Kepengker kula sampun nyuwun pirsa Pak Latif, formate dos pundi Pak Latif? Menika sampun dipun damelaken Universitas Bayuan kantun nenggo kemawon. Dados format ingkang dipun damel mangke format saking universitas. Nggih. Monggo dipun simak setunggal moko setunggal sepisanan pengembangan institusi. Dados pengembangan sekolahan menika sepisanan pengembangan institusi menika standar nasional pendidikan. Dados sampun wonten standar nasional tentang pengembangan sekolahan.
Nggih, niku mangke saged dipun tingali dhateng internet standar terus pundi cara pengembangan sekolahan. Lajeng kaping kalih pengembangan manajerial kepala sekolah. Dados kepala sekolah menika angel. Dados apa cara mengatur sekolahan menika supados langkung maju terus pundi, ngatur wakil kepala sekolah bidang kurikulum menika mengarahkan tugas terus pundi, wakil kepala sekolah bagian sarana prasarana menika tugas terus pundi, lajeng nata guru menika supados pembelajaran menarik menika terus pundi, nata siswa menika terus pundi. Dados tugas kepala sekolah menika sangat-sangat abot nggih. Dados kedah saged memanage atau napa supados sekolahan langkung maju nggih, langkung berkembang. Gurune nggih bener-bener guru profesional sesuai dengan kemampuan. Lajeng siswa nggih menika saged diarahkan ya apa carane mengarahkan siswa dengan aturan-aturan sekolahan menika tugasi kepala sekolah. Nggih niku. Lajeng keterlibatan pemangku utama mereka hubungannya kalian dinas pendidikan dan kebudayaan. Atas pengembangan pemangku utama mereka kaitannya kalian dinas pendidikan. Dados hubungannya kepala sekolahan kalian dari pendidikan mereka kedah sae batas menika enten aturan-aturan enggal kepala sekolah kedah paham lajeng kados pundi penerapan wonten sekolahan niku. Lajeng ingkang bagian kaping sekawan mengenai pengembangan institusi menika penyebaran dampak pendidikan melalui media. Media sakmenika luar biasa ketika ada pendaftaran siswa baru menika promosine terus pundi melalui media sosial atau media-media yang lain nggih, elektronik monggo. Menika dipun tata kepala sekolah dan tim penerimaan siswa baru atau kegiatan-kegiatan yang lain bisa diupload di media sosial supados sekolah menika langkung kondang, langkung berkembang niku. Niku nggih materi ingkang sepisanan mengenai pengembangan institusi. Lajeng ingkang kaping kalih menika pengembangan kepala sekolah dan guru. Nggih, kala wau kula sampun matur bilih tugas kepala sekolah menika abot sanget. Nggih, kedah saged meminit pramila nika mangke kepala sekolah menika mesti wonten kegiatan-kegiatan kados diklat, kados seminar, kados napa nggih pelatihan kangge mengembangkan sekolahan. Lah, menika mangke jenengan gali. Jenengan sowan dateng kepala sekolah mbok menawa pirsa kegiatan-kegiatan kepala sekolah demi perkembangan sekolah menika napa mawon. Nika mangke wonten kaitane kalian tugas laporan di akhir PLP. Niku. Lajeng sepisanan pengembangan kepala sekolah dan guru menika pengembangan profesional berkelanjutan. Sepisanan tugas pengembangan kepala sekolah dan guru menika pengembangan profesional berkelanjutan. Dados kados pundi menjadi kepala sekolah yang profesional, guru ingkang profesional nggih. Tegese berkelanjutan menika napa nggih? Secara kontinu ketika mengajarkan materi pelajaran mungkin bisa divariasi dengan model-model pembelajaran yang lebih menarik, nggih. Berkelanjutan, berkontinu terus menerus, mboten pancet, nggih. Mangke saged membosankan, nggih. Lajeng kaping kalih bantuan teknik untuk guru. Lah niki enten kaitane kalian poin ingkang sepisanan, nggih. Pengembangan profesional berkelanjutan menika dipun bantu dengan bantuan teknik untuk guru. Nek guru riyen kali guru sak menika benten, nek guru riyen mungkin lebih banyak menulis di papan tulis, lebih banyak menerangkan di depan siswa, tapi pembelajaran untuk saat ini mungkin dikaitkan dengan
media elektronik. Mbok menawi ketika ndamel PPT menika dipun damelaken video utawi ndamel PPT dipun damelaken model audio nggih. Dados langkung menarik, langkung saged dipun trami dening siswa. Mungkin guru ugi saged ndamel apa nggih? Konten YouTube atau channel YouTube ingkang mendukung pembelajaran di sekolah. Dados mangke napa nggih supados pembelajaran langkung menarik mboten membosankan. Dados mangke wonten napa semacam pelatihan tentang teknik membuat video, teknik perekaman, teknik napa nggih membuat PPT yang menarik, lajeng teknik membuat permainan di kelas nggih niku mangke wonten pelatihan-pelatihan seperti itu. Lajeng pengembangan kepala sekolah dan guru ingkang kaping 3 menika studi banding utawi studi lapangan. Nggih. Pancen studi banding menika penting, studi lapangan menika penting ketika sekolahan kita pingin luwih langkung berkembang, mereka kedah nyonto sekolah-sekolah ingkang langkung maju. Pengelolaane kados pundi, manajemenipun kados pundi, mangke saged dipun tiru, dipun terapaken dhateng sekolahan ingkang dipun panggeni. Dados studi banding, utawi studi lapangan, golek pengalaman jaba kangge mengembangkan sekolahan ingkang dipun panggeni. Program ini sakit program tahunan ketika ada rekreasi atau studi banding siswa mereka selain rekreasi mangke studi banding datang sekolahan pundi sakit tukar pengalaman dengan sekolahan tersebut. Lajeng pengembangan sekolah mengenai kepala sekolah dan guru ingkang kaping sekawan, pembentukan karakter dan keterlibatan tim kerja. Oke. Contoh niki pembentukan karakter kepala sekolah dan guru menika kados pundi saged bekerja sama dengan tim untuk pengembangan sekolahan. Jadi mungkin nanti teng mriku dipun bagi-bagi pengembangan mengenai siswa, bagian kesiswaan mangke membentuk tim. Pengembangan sarana dan prasarana membentuk tim untuk lebih majunya dan berkembangnya sekolahan tersebut. Jadi nggak kerja individu, kerja tim. Niku nggih. Sama nika ingkang kaping 3 pengembangan peserta didik. Terus menika mantun kepala sekolah guru menika peserta didik dipun kembangkan melalui sepisan peningkatan literasi. Yok nopo carane tim sekolahan utawi tim kesiswaan, guru utawi waka kurikulum menika damel laboratorium utawi damel perpustakaan ingkang saged membantu siswa, nulung siswa supados langkung kata pengalaman, kata ilmu ingkang dipun trami sakliyane wonten kelas menika saged pados ilmu dhateng laboratorium utawi perpustakaan. Dados peningkatan literasi. Siswa dituntut sering membaca. Iku. Lajeng pengembangan peserta didik ingkang kaping kalih kegiatan ekstrakurikuler. Ekstrakurikuler. Terus teng sekolah-sekolah menika sampun kathah sanget ekstrakurikuler nggih. Girangan pramuka, girangan yang berbau olahraga, girangan yang berbau seni menika kathah sanget pramila mangke sampean minangka mahasiswa PLP mbok menawi dipun utus ngancani siswa ketika ekstrakurikuler. Monggo kemawon golek pengalaman sakake-akeh. Ada sakliyane bantu guru ekstra sampean nggih menggali kangge bahan laporan sampean di akhir PLP. Itu nggih paham ekstrakurikuler. Lajeng pengembangan peserta didik ingkang kaping 3 partisipasi dalam kegiatan dan kompetensi di tingkat
regional utawi nasional. Bentuk kompetisi menika utawi kompetisi menika kata sangat. Kirangan lomba secara individu, lomba secara kelompok menika biasa sakderengipun terjun nderek lomba menika dipun bekali. Ya apa carane napa niku jagone sekolah niku saged menang menika dipun bekali. Pramila mbok menawi sampean nggih pados pengalaman cara membekali siswa supaya menjadi juara menika dadi pundi. Saged nderek utawi terlibat wonten salebeting pengembangan sekolahan berbasis inggih menika ngenani pengembangan peserta didik. Niku nggih. Dadi niku pengembangan peserta didik saliyane peningkatan literasi, siswa dituntut untuk sering membaca, kegiatan ekstrakurikuler di bidang seni, pramuka, utawi olahraga, nggih, lajeng partisipasi dalam kegiatan utawi kompetisi, kados lomba dan sebagainya. Lomba festival menika dipun bekali riyin sakderengipun terjun dhateng napa nggih kalangan lomba. Lajeng ingkang kaping sekawan, keterlibatan komite sekolah dan orang tua siswa. Otomatis nggih menawi orang tua siswa menika napa nggih selalu terlibat dalam kegiatan-kegiatan di sekolahan. Jadi kadang-kala untuk kegiatan seperti ini nanti mohon izin kepada orang tua dibolehkan apa tidak. Nggih. Kalau memang kegiatan itu positif, seyogyanya orang tua juga mengizinkan. Nggih. Sering ngoten, dados ketika ada kegiatan di luar sekolah selalu ada surat persetujuan orang tua. Dados niki pendekatan dengan orang tua bagaimana? Biasanya kan kegiatan jobo itu mesti menggunakan dana itu dari sekolahan atau orang tua. Seandainya dana itu dari orang tua, bagaimana kerjasama sekolah dengan orang tua supaya orang tua nggak keberatan dan sebagainya. Lalu juga ada komite sekolahan ya. Komite sekolahan ini kok biasanya wakil dari wali murid utawi orang tua siswa yang dianggap mampu mengajak koordinasi orang tua siswa dengan pihak sekolahan. Dados koordinator jembatan antara orang tua siswa dengan pihak sekolahan biasanya komite sekolahan, atau tugas yang lain komite juga membantu untuk mengembangkan pengembangan sekolahan. Niku. Lajeng ingkang kaping gangsal menika pengembangan dan pengadaan infrastruktur. Biasa niki kerjasama antara kepala sekolah dengan wakil kepala sekolah bidang sarana dan prasarana dan teman-teman guru atau teman-teman tendik. Jadi ketika pengembangan dan pengelolaan infrastruktur, pertama mungkin pengadaan sarana dan prasarana. Ketika sekolah itu menggunakan model-model pembelajaran yang lebih menarik, kados menggunakan jaringan internet, lah seyogyanya sarana dan prasarana memfasilitasi dengan wifi yang kuat atau sing jelas kangge menunjang belajar dan pembelajaran di sekolahan. Mbok menawi wonten pengadaan laptop, ketika guru-guru seharusnya bawa laptop sendiri, berhubung laptopnya mungkin kangge acara sanesipun utawi mboten kenging kangge nyimpen data dan lain sebagainya, mangke dipun fasilitasi oleh pihak sarana dan prasarana sekolahan. Lajeng pengembangan dan pengelolaan infrastruktur juga berkaitan dengan rehabilitas, memperbaiki, merehab. Jadi ketika ada sarana dan prasarana yang kurang layak, gedung atau yang lainnya mungkin perlu direhab ini tugas dari sarana dan prasarana. Dari
Materi pengembangan sekolahan ingkang kula sampaiaken, ingkang sampun kula sampaiaken, menika biasanya diawali dengan perencanaan. Terus ketika akan mengadakan kegiatan apa, direncanakan dulu. Kepala sekolah, wakil kepala sekolah, guru, dan tendik atau TU rapat bersama untuk merencanakan. Oke. Lalu setelah direncanakan, disepakati, nanti baru pelaksanaan. Bagaimana pelaksanaannya, jalan apa enggak? Kalau enggak jalan, masalahnya di mana? Oke. Kalau berjalan nanti atau dinilai skornya berapa? Oke. Terus direncanakan, dilaksanakan, lalu yang berikutnya dievaluasi. Ketika pelaksanaan nanti ada evaluasi. Kegiatan ini berjalan seperti apa? Kendalanya apa? Cara mengatasi bagaimana? Dievaluasi. Ini nggih. Lajeng mangke ditindaklanjuti. Setelah evaluasi ditindaklanjuti. Ketoke program iki sok dilanjut napa enggak? Nggih. Seandainya dilanjutkan, memang bagus dilanjutkan. Ada evaluasi atau ada napa nggih istilahé cara-cara sanes supados program niki langkung sae. Niku. Dados niku lho nggih ingkang saged kula sampaiaken ngenani materi pengembangan sekolahan. Dados pertama kala wau pengembangan institusi, pengembangan kepala sekolah dan guru, pengembangan peserta didik, pengembangan atau keterlibatan komite sekolahan dan orang tua siswa, ingkang kaping gangsal pengembangan dan pengadaan infrastruktur. Nggih niku. Jadi niki tugas bersama. Tidak hanya tugas kepala sekolah, nggih, tugas bersama. Jadi kepala sekolah juga terlibat, wakil kepala sekolah terlibat, guru terlibat, TU terlibat, komite sekolah terlibat, orang tua siswa terlibat, siswa juga terlibat. Niku nggih materi saking kula ngenani pengembangan sekolahan kangge video saklajengipun perkawis penugasan mangke kula kirim dhateng koordinator mangke sagedipun share datang konco kancanipun. Mugi-mugi sekedhik saking kula bermanfaat. Intine sampean terjun ke lapangan, golek ngelmu, golek pengalaman, carane dadi guru sing apik. Nggih. Reh ning niki kurikulum Merdeka Belajar mboten namung dados guru. Nggih. Dados mbok menawi sampean dados pengelola sekolahan, ya apa carane memajukan sekolah menika dos pundi? Nggih. Mbok menawa sampean dadi pendamping guru ekstra, dadi pendamping guru ekstra yang baik itu bagaimana? Nggih. Mboten namung dados guru di mata pelajaran yang sesuai dengan sampean terima wonten jurusan. Dadi Merdeka Belajar, gol ilmu saakeh-akehe, 20 SKS menika mboten gedhe. Nek riyen jaman kula kan namung sekawan SKS. Sak menika kurikulum Merdeka Belajar 20 SKS. Tolong golek pengalaman saakeh-akehe. Ngaten nggih saking kula mugi bermanfaat, semangat wonten lapangan. Pesen kula rikala wonten lapangan aja nganti ngelek-ngelekno jenenge jurusan, aja nganti gawe eleke jeneng fakultas utawi universitas. Tolong manut dengan aturan-aturan sekolahan nggih. Tolong manut kalih guru pamong nggih. Terus tata krama kudu dijaga, unggah-ungguh kudu dijaga nggih, kanggo jaga jeneng sampean kalian jurusan, fakultas, dan universitas. Semangat mencari ilmu, selamat mencari pengalaman. Kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.